3,5 tahun iki oleh kulit piro kuwi? Lek gawe 3,5 tahun iki dadi welet piro gawe welet 3,5 tahun? Kanggene suwine 3,5 tahun kanggene suwine. Ora lek gawe to. Ora lek gawe, kanggene suwine kuwi lho awete kuwi lho. Kaya gawe candi 3,5 tahun. Ngandel iki wis sitok dadi sitok kuwi digawe dhewe. Awete kuwi lho ora. Oh alah, suwine kanggene ya. Heeh ngono. Rangkep-rangkep berarti. Enggak ya nyapa tuh dirangkep kuwi lho. Maksud telu kan dadi sitok udah ada double-double kuwi. Kandel berarti. Kandel. Wah, sampai 3,5 tahun kancane setahun wis momet lho iki. 3,5 tahun kandel lho mbiyen. Kandel, demi sitok dadi telu, sitok dadi